Pangapuntenipun ingkang kathah, Guru. Menawi ben kula tumindak jugaraken panjenengan menika dipun anggap luput. Awit kula menika mpun kejudekan. Boten wonten tiyang ingkang ajeng kula tangisi kejawi namung panjenengan. Kok nganti nuwun? Nggih. Nganti pegel nalar. Nggih. Iki perkarane apa? Romohan jenengan mpun nate kula cariyos. Iya. Lelampahan kula ben kula babat alas kemiri ngrubuhaken radu tunggul. Iya. Lah, niki Guru. Ya sampun sawetawis taun. Dan kula ngenteni kula niki ten kelalen grisanen. Tapi apa? Nggih. Tiang sing do melu babat niku do mlebu metu ten omah kula. Apa to? Karepe niku nggih takon. Jaluk bagian bab bumi butak sing dijanjaken dateng kula. Lah niki mila kula anggara manis utawi Selasa. Legi winginane niku kula ten Pati Guru. Kula wanek-wanekno. Kula munggah ten pendopo blek. Kula matur kalih Kanjenge Adipati Kembang Jaya. Nek kula nyuwun bumi butak. Lho, kula disemayani. Lah kula nggih boten purun semaya kok terus. Nggih. Mari kula upamane kowe budak. Nggih. Ora ana lupute. Lah kangge koko dasare. Nggih. Iku ngono ora bumi peparing. Ora bumi ganjaran. Nggih. Nang iki bumi nggonmu kangelan. Nggih. Tunduk marang sayembarane kanjenge. Sapa sing bisa ngrubuhe Randu Gumbala Duk Rikala. Dabat diketok tinggal mungkur arek ngadeg meneh. Ditegor tinggal mungkur bali ngadeg meneh. Nggih. Nadyan kowe tanpa biantuku ora bakal. Lah niku. Lah bareng saiki Pati wis kencar-kencar. Nggih, kudune bumi butak kula negara dadi dadi. Lah niku Guru. Mulane kula ngotot ten pendopo. Lah terus? Nggih. Pancen kula ngotot. Jarane ora sopan yo lah. Jarane wong brengkaleng yo lah. Mergo ora diwenehke semua. Nggih. Bupati. Ah, mila. Sareng moten kula mengkal wangsulane sing pungkasan marake
Sumali, nek kowe ngotot, kowe meso bumi buta tak kukui. Mpun. Kula nggih mitungaken Guru. Padha mbadhoke sega. Wong yo padha wedine lara. Kula wanene Kembang Jaya. Kalampahan tanding kalih kula. Dia. Nek adu jotos, adu suwa, adu sembur, kula boten gigit kaki Kembang Jaya. Murid desa. Nggih. Ning lakon. Kalampahan Kembang Jaya niki nalika piyandel ingkang ampuh kula meh mawon kesababan pusakane ajeng semaput kula. Kula ajeng semaput niku pusaka napa, Guru? Kuwi kena diarani pusaka rambut pinutup. Rambut pinutup? Guru, iku meneh amake menung. Angklunge segore atak. Lha Guru maju karo. Sarane panjenengan niku Guru kula. Kula nyuwun kanthi sanget. Kula nyuwun rambut pinutung, Guru. Kula nyuwun rambut. Kula nyuwun rambut pinutung, Guru. Kula kepengin menang kalih Kembang Jaya, Guru. Utusan karomku Bakri nayok anane pusaka rambut pinutup. Tenargo Sari, Tengaji Sari. Nanging ing kono rambut pinutung kang nayok dudu Bakri setan. Ora liya dulure Empu Meranggi. Terus pripun Guru kula gagal wegal. Lah murid sapa kok gagal? Nggih, kula paksa. Ya Anut. Nggih. Yo, aku. Nggih.
mung sedilu niku jane kenapa? Kowe iki wis rumangsane apa to? Rumaksa napa? Wong maca kok kaca. Ana kaca kok mo, deleng lain deleng. Lho! Waduh, weh. Pamrah bagus to. Guru, Ora kaya blaritan. rupane kula kok malih. Rupane kula kok dados bagus. Nek ngerti rupamu iki, Nggih, ya iki rupane Mpu Ranggi. kados Ya, wae. wis kaya kowe iki. Saestu Iya, embung. Mpu Ranggi. Nah, lek Pripun guru? mergo tunduk marang kendhalmu, Nggih, nggih. kowe iso menang karo Kembang Jaya kudu katundukan Pusaka. Pusaka saiki digawa ning Ngadisari. Ditayuh Mpu Ranggi. Dados Kyai Rambut Pinutung mapan wonten ing Ngadisari. Mula sadurunge tayuh, sadurunge ditayuh, Nggih, nggih. kowe nek perlu rono mara ning Ngadisari. Saniki Iya, ora saiki kapan? Kapan saiki kaya iki. guru sampun cethok. Hmm. Kula nyuwun pamit ugi pandonga. Ya, aja lari. Assalamualaikum. Tak ngono kanca. Lah kowe ora masak kok gremeng. Senengane kok ngrasani wong lanang. Tak rewangi aku iki mung ora masak. Mergo aku iki kangen karo sampean. Tuwekan adek lewang kangen alah. Wis tuwek. Lah nek kok iki ora oleh nek kangen karo bojo. Waduh kangen kaya cah nom ae. Nah, aku iki mbok tinggal lunga. Ora tau mbok tugoni kepengin. Kok pengen apa? Pengen turu wong loro lho kok ngambil pipi lah kok kebangetan. Alah. Lho, Kak. Aku inget-inget kowe sepet ora karuan. Saja. Dan dhisik, nak dhisik pas aku yo ayu. Yo saiki tuwa, tak sawang. Ora ana manise blas. Sampeyan iki aja kurang ajar. Ora ngajar piye lek. Lah kok seneng ayune bloko bar wis tuwa sampean kok muni mos. Sampeyan iki aja dipengenane dhewe. Gojek, Bokne, Sampeyan Iya, sungguh pun. Ayah. Wong wedok ngeceke kok ngene. Ini kok kan cedhak karo aku kene lho. Lah dalah. Lho kowe iki budek ta piye? Lah aku iki lho nyawang kowe wis seperti ora pakam. Wis kok kan. Kok Pakai ngene. terus cepet-cepet wae nek Iya. biasane yo enak. Wong bebrayan, wong bojoan, senajan iki wis tuwa. Nak gelem mangun katresnan, aja padha tukar padu, iki ya mesti ngrasake kamulyan. Ngrasake, wong bojoan iki piye, kamulyane iki piye. Iki malah ya gojek aku njajal.
Kowe iki seneng aku tenan ta ora? Jadi sampe ki nadi karo aku. Yo, Terus aku tulus lahir batin lho. ini lho Bone. Piye kata? Lungaku iki mang ora lunga dolan. Aku lagi nayuh pusaka ana ing Sari, dumadakan ana salah suwijining kawula saka Pati pesantrenan. Nah aku ditimbali gustine Kembang Jaya. Aku yo sowan wong aku kawulane. Ya. Manut ngendikane Yayi Hadipati Kembang Jaya. Nah Pati saiki tuwuh perang kang dituwake Empu Sumali saka Klawe. Kawula ing Pati padha kalah. Sing ngadepi Empu Sumali ora liya Kanjeng Dipati Kembang Jaya dhewe. Campuing perang merga Gusti Kembang Jaya darbe pakuk ingkang ampuh katulah rambut tinutung sak temah nguwalake rambut tinutung saka rangkane. Kanjeng Dipati lali sabdane Kang Rama Kanjeng Sunan Kusumastuti Sunan Mulya mongko pitungkase pusaka iki aja nganti wal saka rangkane. Nak uwal Pati bakal nemu bebaya. Lah barang dipirsani nak rambut dinutung cukup kembang kacane. Aku ditimbali kon nayuh pusaka. Pusaka papat rambut tinutung keroncong gumbala geni sabut kaliwangke kala kanijara kudu tak benake. Nak wis balik kaya mula bukane Pati iso tentrem gemah ripah loh jinawe. Lah wong arep nayuh pusaka iki wong kudu resik kudu suci. Lah iki pusaka tak titipno kowe. Mung welingku Piye kata? pusaka iki aja sapa ae njaluk mok wehnehke nak ora aku. Lah mergo apa? Iki pitungkase Kanjeng Adipati Kembang Jaya. Nek ngono sampean aja kuwatir Kakang. Engko nek aku rampung kramas sesuci aku miwiti nayuh. Nek ngono sampean nek Ya tak tak jalan. Ini kan sesuai ya. Ora tak Lho saniki enten fotone. Lho piye to Di? Saiki iki modern tahun 2026 saiki nganggo Kemajuan. kemajuan, Dik. Bayu, Lah iki mah kok ya jalur gunung duka Bingaran. Kok mampir ning gone rompoke Mbak Yu kangen karo Mbak Yu. nggih sepisan pancen kula kapang kalian Mbak Yu, Pak. Ya kene lungguh. Ini lungguh wae kok dadak kangelan lho. Apa jalur tak lungguhke? Boten Mbak Yu kesel. Iki kesel. Macul terus kesel kok Mbak Yu. Lah niku lho. Mbak Yu? Ya piye Di?
Dik? Sepisan pancen kula kapang kalian Mbak Bakri. Kangen karo aku. Nggih to. Dene jangkep kalihipun. Kula wau gitu. Hah? Ketemu kalian Kakang Bakri. Terus? Ya mbakipun menika konco menawi ajeng adus jamas. Pancene kuwi bener kakangmu lagi aku silang jamas. Kula lah nggih kaget. Hah? Ana gawe apa kok Kakang Bakri kok arep adus jamas? Ya Kakang Bakri niki kondo kalian. Di wis ora ketangkep wis mergo aku entuk gawean saka Kanjeng Adipati Kembang Jaya. Lah gawean apa Kang? Yo kaya adat sapene. Nayuh pusaka. Lajeng tulung aku rewang ana. Lah pusakane wonten pundi Kakang? Baliyo nyang roko. Jaluk karo mbakmu pusaka jaluk engko aku rewang ana nayuh. Kakangmu Bakri kok ndak kaya ngono. Iya. Nanging kakangmu kuwi meling karo aku kok. Pusaka kuwi aja nganti wong saka tanganku. Utawa diwenekke wong saka wae lho ya. Semono uga Mbak Yu, kula nggih diperintah. Pusaka papat lho Mbak Yu. Kolok kanigara, sabuk tali wangke, roncong gembala geni, sing pungkasan iki rambut pinutup. Nggih. Cepet Mbak Yu, kula kan ngewan. Nek kuwi tenan apa ora lho? Alas saestu, meranggi niku mboten nate goroh, Tenan ora ngapusi tenan. mboten nate. Yen pancene kakangmu mau kok kaya ngono tadi satu karo. Nggih. Mbak Yu, Iki untuk pusakane. Karena kuwi tenan kok. saestu. Titik. Yen pancene iki wis sumpah kaya ngono tak wenehi. Saka sekawan kula tampa, kula tinggal derek nalus. Lah kok susul apa kok iki? Gara-gara Kakang Bakri. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Ana bojone kok kene kok muntah matok ngadep rono. Lah lah. Wis ini ya. Mergo kewajiban sing abot dawuh Kanjeng Bupati Kembang Jaya, aku wis suci saiki pusakane gorene tak tangkep. Pusakane gorene tak tayuwe. Wong wedok kok lha yo lho iki lho. Iya. Sing ketemu sapa? Ketemu karo aku terus piye? Lah pusakane. Pusaka menehno. Aja wene wong seliyane aku. Kowe wong wedok. Wong wedok.
sapa wae nak ora aku lupa. Menang, gue menang. Iki perkara musuh dipati wantem, watok. Jadi, kenapa tuh? Manut kandhane Mbak Yumu. Menang. Lan kowe pisan, aja goroh. Kowe mau teko kene. Jarine kowe tak kongkon njaluk rambut tinuntung. Lho kowe kok ngapusi Mbak Yumu njaluk rambut tinuntung iki mok nggo apa? Mongko pusaka rambut tinuntung kagungane Kanjeng Adipati Kembang Jaya. Menapa? Kowe kok malah ndolak-ndolak? Niku pusaka napa? Memang lambar kok kene boyo ngomong sing jujur. Kula mboten ripi, Mbak. Kowe aja wong wedok sekarang kowe. Kowe nang tak buakne blumbang kono kowe. Rahim. Iki ra guyon. Iki wong perkara. Kowe njaluk rambut intung arep monggo apa? Kowe kok ngaku yen tak kongkon. Saiki ndi rambut tintung? Rambut pinutung iki pusaka napa to, Pak? Pusakane Kanjeng Adipati Kembang Jaya dititipke aku mok njaluk kowe. Kula mboten njaluk. Piye? Jadi kono apa to? Wis sampe kok malah kepalane kali aku. Piye to? Sampai kono jujur-jujur iki perkara apa? Kasih. Ojo ngilangi bojomu. Iki perkara sing gedhe. Mari. Nah, kowe seneng karo kakak. Kowe ngaku. Moko sakane. Nek ono perkara iki ditutup nanti alus ojo biasa. Jadi dia kumpul. Wis sampe kok gak waktu dalem pusaka. Sing kandha mbakmu nak kowe teko kene. Ini lho, Kak. Kowe wis cilik aku ora ngomong sisi. Nek pancen sampe ora bener ya Allah iki lho. Kowe ora kenal. Aku ora tau ngapus karo sampeyan sampe mangkat. Kowe sing ora kenal. Nak ngono sing aku jeneng kaya kowe ngembar-ngembari kowe mumpung durung adoh goyakan oya oya malih